Cet. Weh. Mulane. Ngawur tome Pak Kadus aku arepe di sepiti pindho maring Pak Kadus. Bali. Nah. Ora. Bali mang Pak. Bari Mas. Reng. Kowe sing arep bali odar kisinan urung dibayar. Wah. Ben bali. Lho, kepiye apane? Ora rombongan kaya ora pantes. Ora bubar wae bubar nek kok ngene. Bubar. Bubar. Aduh. Sik. Hei. Waduh, aku domeh Bang Lurah. Hei, aja. Tolong. Weh. Aduh. Ya Allah. Tolong aja. Tolong. Reng kuwi. Tolong weh. Ayo. Weh. Dedang reng. Cet. Weh. Mulane. Ngawur tome Pak Kadus aku arepe di sepiti pindho maring Pak Kadus. Bali. Nah. Ora. Bali mang Pak. Bari Mas. Reng. Kowe sing arep bali odar kisinan urung dibayar. Wah. Ben bali. Duwite nggo nyong karo kowe reng.
arepe bali rono. Nah. Aku sing ngitung duite karo Mbah Putri mau. Oh. Mari-mari aku di sepiti pindho maring Pak Kadus. Wong ditanggap wong malah padha bali. Ya iki orang rampung ning kene kok. Oh. Lah yo wong rombongan ya kudune ya aja kok ngono. Kok iya. Lah iki yo ora mergo klambine beda dadi kudu rombongan kok ngono ya udu. Iki yo mergo selenco wau kok ya. Iya. Oh alah walah. Yo. Nah, mulane wong kowe sing guyub, sing rukun. Lah yo aku jane yo guyub tur rukun ning yo. Bahasa ki intonasine ditepat. Yo. Guyub rukun. Lah yo maksude yo kuwe ngono ki mau aku. Guyub tur rukun. Lah yo aku yo ngono kuwe. Piye? Sakjane aku yo guyub tur rukun ning Ana spasi ngerti iso ana spasi ora Oh ya guyub. berarti nganggo spasi. Iya, Lah yo guyub tur rukun. sakjane aku yo guyub spasi rukun ning mau gandeng aku. Ngono. Gandeng aku saka ngono ndi Karangkobar terus labasan rene dadi yo ora nggawa klambi sing ireng kok ngono kok yo malah didarani udu rombongan kok ngene aku nang ngene dikerjani yo. Apa ya ora mesake wong padha-padha rombongan. Ya. Dicontoh warga Samarakat ana ing Pulasari. Masyarakat. Ya, masyarakat. Masyarakat. Lah yo masyarakat kuwi mau. Ning Ning Pulasari kena dicontoh. Iya. Iki nonton wae kubu kanan karo kubu kiri. Iki meratandani yen walaupun berpisah tempat, walaupun ada jarak tetapi mereka tetap bersaudara. Ya. Kompak selalu, guyub ajanane ture. Guyub sepasi rukun kuwi mau. Ora ana spasi, Reng. Dene Guyub tur rukun. ya nek ora disepasi ya kuwi mau guyub tur rukun kuwi mau. Ya. Iki jane Reng, dalam bahasa Jawa kuwi bahasa sing nganggo etika. lho. Dadi bahasa sing ngemu makna kuwi ya bahasa Jawa. Bahasa Mulane Jawa. aja nganti keliru ucap. Mergo ucapan kuwi doa lho, Reng. Berarti sampean paham bahasa Jawa? Paham. Tenan. Jajal. Arep Arep bahasa sapa karo aku? nek siji, Setunggal, loro, kalih, telu, tiga, papat, sekawan, limo, gangsal, enem. 6. Ngawur lho kuwi jare iso bahasa Jawa. Loh, 6 ya basa Jawa. Yo ora yo Jawa sing halus mung siji setunggal ngono kok. Lah iya siji setunggal. Loro, Kalih, telu, tiga, papat, sekawan, limo, gangsal. enem. Ya 6. Ngawur kuwi sekolah ning endi ngono kuwi? Sapa sing mulang kowe 6 dibasani? Lho yo dalange sing mulang kok. Dalang sapa? Dalang kerusuhan. Nah, wong 6 yo ono 6 bahasane apa? basane. Sing Jajal. nek 5 kuwi sekawan. Hah? Piye ta? Nek Nek 5 kuwi gangsal. ya. Lah yo nek 6 berarti gangsal langkung setunggal. Ora ana bahasa langkung-langkungan. Lho kuwi sing jenenge basa krama inggil sing halus ya kok ngono kuwi. Ya ning ora ana bahasa langkung-langkungan nek mbahasake Jawa. Nek hitungan ora ono. Ora ono. Lah iki siji meneh. Ya apa? Nek seumpama nganu lor. Lor ya ler, Nek nganu kulon. kilen. Nek kidul. Ya kidul. Ya kuwi jenenge ora basa nek ngono kok. Ya pancen ora bisa dibahasi nek bahasa-bahasane. Kudu iso. Ora bisa. Ning alam donya kuwi apa sing ora iso? Ana sing ora iso. Siki contone. Contone ya. Pulasari. Pulasari. Ayo. Pulasari terus. Pulasari atau Pulasari ora kena dipulasan, ora kena dibasani. Ya ana. Contone kali bombong, ora kena lepan bombong, ora kena. Lah ya kudune jane ngono nek bahasa ngene ya basane ono bahasa halus ono bahasa ngoko. Iya. Lah sumpama mau apa kuwi sing lor kidul. Lor, ler bahasane. Panjenengan majeng aler. Panjenengan anu salat majeng ilen. Lah nek panjenengan mboten kenging mlampah lewat kidel ya ora nana. Ya wis nek ngono aku ngerti soalé. Ngerti, coba. Ngene dibaleni di
Balik maring aku Yo. nek sampean pengen Jajal. Heeh. Nek lor, Ler, nek kulon, kilen, nek kidul. sak wingkinge ler. Kadon kuwi. Lah wong kidul kak sewingkinge ler. Lah yo madhep ngalor nek kidule wis sak wingkinge ler. Oh, ya. Bener apa ora, Bu? Ya. Lah nggih, iki yo ndukung aku kok. Nah, siki tak takon. Piye? Nah, daleme Pak Kadus. Nggih. Kowe sebelah kidul ya. Sebelah kidul. Badhe tanglet daleme Pak Kadus pundi? Apa seng wingkinge ler? Lho ya ora dienggo ning basa ning masyarakat kowe iki ora. Ya lah nek wetan. Nek wetan yo pleteke sengenge. Ya, bener. Lah iya pleteke sengenge kuwi kang wetan. Ngomong adu kecerdasan nek ngomong sampean karo aku ya tetep cerdas aku kok. Ya, Arepe pinter. piye-piye cerdas aku. Ya Lah iya. kowe. Lah aku sekolah ya dhuwur Oh. Sekolah dhuwur teko ndi kowe, Reng? nang Toren kuwi mau. Hah? Nang Toren. Toren? Lah yo Toren ndhuwur rumah mau. Apa kena nggo sekolah? Lah sekolah. Lah iki contone sampean dalang to? Ya. Dalang kudune paham karo wayang. Banget. Lah, Nek ora lah. paham karo Nah. wayang, Iki ora ini. usah dadi dalang. Saiki tak tes yen Oh. ora pinter disenggaki. Dalang sing paling sugih kowe, dalang sing paling sugih. Wayang sing paling sugih kowe sapa? Wayang sing paling Hah. sugih Dasamuka, Lah. Udu. Duryudana. Udu. Niki sebelah wetan sing paling sugih Duryudana nggih. Nggih napa mboten? Nah, yo Iki kae balane milu dalang. dalange kae. Balane dalange ora kanggo. Kowe balane kae kelor, kula takoni. Dalang sing paling sugih arepe ngerti? Yo. Cak. Wayang Iya. sing paling sugih. Wayang sing paling sugih arepe Sapa ngerti? jajal? Cakil. Loh. Cakil kowe wong tumenggung kok sugih. Batire ora duwe usaha. Ya. Cakil kuwi duwe usaha, bakul helm cakil. Apa ora paling sugih? Liyane sing duwe usaha ndi ora ana. Nah, ya. Arep piye senggaki? Nah, genten siki kowe, Reng. Ayo. Tek wales kowe. Apa ya Bedahane kowe nalagareng anake kaki Semar. Wayang sekotak Semare pira? Wayang sekolah Semar yo siji kok. Angger gareng ora teng jawab senggaki nggih. Wayang sekotak yo Semare siji ning ndi? Ono Semar Petruk Gareng ngono kuwi. Iya. Punuk awan kuwi. Nah, goblok kowe jenenge. Lho. Ora netes-netes. Lah sampean gawa pira? Lah wong wayang sekotak Semareh kabeh ora ana sing ngadeg angger ngadeg tugel. Wah. Kowe Semare kuwi jenenge Semare turu. Oh. Siki tak takon maneh pisan maning. Lah, Wayang sekotak pada turu kabeh. Semareh ya Semareh kabeh. Semareh Ya, kabeh. Terus Kowe wong sing paling jujur ora tuh selingkuh butine sekotak wayang lanang wadon ana sing meteng. yo arepe peteng kepiye wong alat Lah, kowe- kelamine yo ora ono-ono kuwi kok. Heh? Lha tak delok ki ora ono alat kelamine iki. Ono lah kowe. Oh, Kowe gareng pirang dina anake wis papat kowe. yo mergo nek kaben Bali ki rasane yo anyus, rasane yo ingin ngono kuwi yo. Iya, Reng. Yo, Eh. guyon maton atur panglipur kagem warga masyarakat Pulau Sari. Nggih, niki alhamdulillah Apindo. mujudke rasa syukur warga masyarakat ana ing Pulasari. Kala wau siang sampun ngawontenaken ruwat bumi. Sedekah bumi. Nggih, ruwat bumi utawa sedekah bumi Ya. utawa rawat bumi. Ah, Muga-muga dadi bumi sing teguh kukuh rahayu slamet. Amin. Kalis ing sambikala Amin. kathah rejeki, panjang yuswa sedaya marga masyarakat ana ing Pulasari mriki. Amin. Dalu punika dipun wontenaken pagelaran wayang kulit sak dalu natas. Nggih ngaturi suka paring suka gilipur panglipur kaliyan sedyanipun warga masyarakat ana ing Pulasari lan sak piturutipun. Ya. Wah, syukur banget lho yo. Reng. Nggih, Wah, lah nggih. ora kaya warga masyarakat Pulasari siji. Piye? Guyub rukun. Heeh. Loro, wah jan sopan santune banget. Lho tenan nyugata niku yo Anjok. babyak semanak ngono kuwi. Ora ngilangake kabudayan Jawa. Mergo nguri-uri kabudayan Jawa wong Jawa ora kena ilang Jawane. Terus telune wah
agamane ya maju. Lah iki sing dijenengi manunggaling kawula Gusti. Dadi agamane ya maju, ning Ya. kesenian ya maju, ning pendidikan ya maju. Sing Ya. ora maju siji, Apa? wong mancing. Wong mancing nek maju ya kejegok. Loro loro. Loro apa? Ayo, ya siji golet. Sing ora entuk maju apa? Ayo siki. Ora mau mancing tok. Wong tandur pari. Lah ya Wong nandur pari nek maju ya parine dincot-encot. ya langkai kok ngandure kok ngene ngono. Ya ora iso. Lah iya. Padha-padha kabeh. Sing ora kena maju berarti loro nandur pari karo mancing. Heeh. Liyane maju kabeh. Ya. Nang kene ekonomine ya alhamdulillah maju kabeh. Rata-rata pembisnis dan petani sayur. Ya. Mangene wong kene ya cerdas-cerdas. Nandure sayur kuwi apa jenenge sing tumpang tindih kuwi apa? Tumpang sari. Sari. Heeh. Ana nandur wortel, ana nandur kentang, ana nandur selong. Ya. Dadi sewaktu-waktu yen wortele murah, terus selonge murah, dilalah katoke sewek kendange metu. Nggo tuku selong. Nggo tuku katok, nggo tuku selong, karepe nganggo selong kower-kower ngene. Iya. Warga masyarakat kene yo aman alhamdulillah. Saking amane wong lanang metu bengi nguyuh dicekeli. Hah? Lah iya, saking Lanang metu bengi dicekel. saking amane warga masyarakat kene. Iya. Wong lanang metu bengi nguyuh dicekel. Ya wong nguyuh dicekel ora dicekel ya. Lah iya, Mempret-mempret kowe piye? ora cekel mobat mapit. Ha iya. Beda karo nggoneku. Ngene kowe ngopo? Nggonku wong wedok. Wong wadon apa? Saking amane nggonku, wong wedok nek nguyuh kuwi digusah. Sing gusah sapa? Lah aku krungu kok nguyuh ngono. Niku swara dudu digusah. Lah tak kira nu digusah nu ana sing nek sing rada tuwa-tuwa kaya ngono kae. Malah Iya. monine kaya wong motong keramik. Wait ngono. Jan ya apa ya ora mestake tenan ngono. Ya ya reng, ya iki Nggih. penggembirane diaturake. Nggih, sinambi kalian guyon maton, nggih sinambi kalian lelagon, kagem Ya. nyebata panglipur kalian sedyanipun warga masyarakat ana ing Pulasari. Niki ngaturaken setunggaling swarawati kang mijil saking Pekalongan. Sing enom dhewe, Ya. sing ayu dhewe, Hah? karo sing lah ajeng Febria. Ajeng nopo bilih mboten ajeng Febria. Ya. Oh iya, ngaturaken setunggaling swarawati kang mijil saking Pekalongan, jengaripun Nduk Ayu Virgiana Okta. Ya. Ayo dong. Halo Reng. Halo. Halo. Oh, kok halo iki. Kudu wong Jawa apa piye? Kowe wong Dudu. Jawa. Dudu. Dudu itu yang segi empat terus ada Dadu, nomor dadu. satu. Itu dadu. Itu dadu. Iya, dadu. Oh. Kamu berasal dari mana? Dari Amerika. Wah, Amerika. Iya. Balane Jauh sekali. balane McGiver to. Iya. Iya. Kaya ora jadi wong Amerika kok ning Jawa barang. Lagi healing. Wah, Iya, lagi healing. Jadi wong Amerika canggih-canggih. Canggih-canggih. Oh, iso gawe apa ning kono? Gawe apa semua? Apa sih ora? Lho, Iso gawe peluru. oh. Iso gawe granat. Aku yo duwe peluru. Siji tok. Anu, dari Amerika antawisnya jam berapa? Piye to? Oh, bahasanya apa to?
Nek dari sana kira-kira oh kira-kira lah yo antawisnya jam berapa dari sana? Jam Apa? 10. Oh jam 10 berarti dari sana repet-repet sampai sini sudah biar ya. Oke. Ini Betul sekali. kamu berdiri terus ada surat cinta dari Surat Starla. cinta. Lah Loh, tak loh, dongani. loh. Iki menono isine tak dongani dhisik. Ya. Semprong bolong putu ayu randompong milo wong randayu milo aku. Malah rawe-rawe palantas malang-malang putung dongane wis tatas garenge njaluk diambung. Loh. Mah, wedi. Lah iki syarat sarono. Yo malah 20.000 ki mergo ora diambung kowe wong wis njaluk diambung. Ki dongane urung Ya manjur. 20.000 dadine no. Sidu. Sinar dunia. Iki merekku. Ternyata merek buku. Walah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Katur wabarakatuh. do meteng. Dumateng. Oh, ya dumateng. Ibu-ibu cinden lan Pak Dalang dari pemuda-pemudi Majasari Pulosari minta lagu satu. Keri opo iki? Keri. Tak sogo. Keri carito. Kari Oh, cerita. kari cerita, terus kesayangan, terus samanding. Sumanding. Oh, sumanding. Sumanding. Matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, Ci. Aku Walik. macane kira no. Dipinangkani siji mboko siji Nduk Cayu niku pamundutan saking pemuda-pemudi ana ing Pulau Sari. Iki pemuda-pemudine ukur wong loro ki 10.000 edang kene. Ora apa-apa no. 20.000 nggo tuku uyah asin wong sak keluarga. Ayo. Ya, disyukuri ring. Wong kuwi kudune bersyukur. Ya, Lah iya. rezeki akeh semending kuwi kagungane sing kuwasa. Nek akeh ya dintengke, nek semending ya njaluk meneh. Ya. Njaluk kuwi. Lagune apa sing Apa, Nduk Cayu? ngaturake? Kari cerita. Kari cerita. Oh, iki masa lalune wis diguang, saiki kari cerita. Ya. Iki nyanyian apa curhat? Curhat. Oh, ya wis karo nangis. Monggo.